Kok jambune tutupan arek iki sik kuwiler e. Tun. Paitun. Metu gong dugong. Batan bukan kok lawange. Apa sampean niku? Kon gak ro ro wingi sing ngedol emas. Payu 1.450.000 andon aku gak dikeki padahal aku melok uber-uberan Sri opo halus iku. Lah terus saiki ku lha apa sama dokter ini? Arek ono minggat. Aku lho mulai wingi rene lah wong golongane komporku open ku sik ono ndek kene urung dipalekno. Aku ya wedi lek digadekno kok wong arek kan senengane nang gaden, Mak. Koyoke ya wis budal. Terus ya opo asan iki, Mak? Nasibe awake dhewe iki. Ero yo ngono kon. Sik ngene lek Umi ku sampean ya ngono, Mak. Wis ngalah wae lek nang Umi sampean. Ngalah-ngalah iku mak aku wis mari ya. Ning sepuro-sepuroan berpelukan. Lah kok awake cerita jarine oleh dhuwit iku mak aku gak dikeki lho. Lah temen wong aku ki ya melok uber-uberan. Ayo lah bagi dua, Sri. Ngono ya, Mak ya. Tapi sampean ngalah wae, wis ngalah wae nak Umi. Ngalah ngene iki aku ya gak oleh dhuwit, Sri. Cek sorone nasib kuliahane ki akal-akalan tok ambek Paitun, Sri. Wis gak apa-apa, wis jarno sing Umi sik cek dilunasi sik mbek Paitun, moro baru sampean ngono lho. Awak iki sing kesel uber-uber tok nang arek iku, bedes kores iku jan kok nemen. Sabar ya, Mak ya, sabar ya, Mak ya. Gak kurang-kurang sabarku. Wis ae, paling wis kelangan tak jak nang omahe Umi. Ayo apa kok aku jak nang Umi iku? Lho tak dameno meneh, Mas. Ate. Ya apa wong loro iki. Aku ngene iki bingung kae, aku senengan bolo Umi, renes, lek bolo maknar ku giaring. Terus Umi ae kah.